takon nih. Aku ada pengalaman tau ora? Oh ora. Ayo wes kerja ben pengalaman. Yes. Ono wong korantoan buat kene. Terus Korea. Kok Korea trian sini. Oh iya terus. Duh, langsung sih ya. Wes aku sih piye? Lagi lek duwer. Halo, iso pop? Iki ban ning kene tak anteni yo. Lincah anyar iki. Ojo suwe-suwe. Engko dibae slak lewat. Lak lali yo. Gage cepet. Oke, oke. Iki. Wi wonge. Lek piye? Apa ya? Ya kok saya kok tenanan. Ini boleh. Tak rasa-rasa ini golek bukai kok angel. Angel piye? Loh ya angel lah, mungkin ini kode pengangguran sing diluruh ya saiki wong wedok. Ya ngene. Mungkin ini bisa diluruh wong wedok mergopo. Siji tatanan yang lebih gampang, loro wong yang mana. Ya rasa ngono lah. Wong ki, posok awake dhewe iki ning omah. Era, boy sing bugale, kene sing momong. Ndak jaman wis kuale ngene iki. Ya ora masalah, ya mungkin pane ngemiki anake seperti ya. Boy ngemiki liyane. Tak ngucap berita sih. Ora tau ngucap berita supi. Waduh. Jadi berita corona kabeh. Wah, RT kene kudu mengantisipasi pagem duki iki ben supaya ben ilang. Mosok ngomong dhewe cah. Tak nek bolo ku sik ah. Alah gagal sapa iki malah ditelepon. Halo. Apa teh? Iki lagi dolan. Rene delok. Penting. Yo tak rono. Oh iya le, wingi aku golek gawean perkara urung pengalaman ditolak. Mulane luruh pengalaman sih ya. Luruh pengalaman piye? Yo kerja ben duwe pengalaman. Duh, kene yo kerja iki membutuhkan sing pengalaman le. Ayo luruh pengalaman dipek. Pengalaman sing piye le? Yo kerja ben duwe pengalaman. Ayo. Tak takon e, luruh pengalaman ki piye carane? Yo kerja ben pengalaman. Hele, bisane pengalaman ki luru kerja dhisik lagi duwe pengalaman. Aku ada pengalaman ta ora? Ora. Ya wis kerja. Tapi kerja kan membutuhkan sing pengalaman. Ya wis luru pengalaman ah ben iso kerja. Pengalaman sing kepiye? Jal tak takone. Aku ada pengalaman ta ora? Ora. Ayo wis kerja ben duwe pengalaman. Wede arit. Mbek apa? Iku tak arit lambe pucuke. Nah. Iya, Mbak. Geser. Nggih. Jadi gini mas, saya sebagai RT sini ingin mengantisipasi dan memutus penyebaran virus corona atau dewa 19. Eh salah bapak, covid-19 itu. Yo itu. Jadi gini mas, kita awak dewe kudu mengantisipasi mas, termasuk warga sini harus meminimalisir wabah ini mas. Dengan cara penyemprotan disinfektan. Ane hilang. Yo ikut tang. Serta sering mencuci tangan dan bepergian harus pakai masker. Lah iki mas yang terakhir. Nek ono warga sing mulai teko mudik, iku wajib lapor karo RT-ne. Terus kudu diisolasi nyampe 14 dino. Paham ora? Yo paham, Pak. Paham. Engko wis kandhek warga-warga liyane tak kandhane aku ae. Tenang ta ora? Yo tenang, serahno biyo aku. Bagus. Aja lali ya mas, nek lunga-lunga nggo masker aja lali. Oke. Ya wis mas, aku nek keliling sik niliki warga-warga iki lho. Wis saya budal-budal mas. Terus sik. Amit ta. Hati mas. Assalamualaikum. Nggo masker aja lali. Wo.
bahaya iki. Wis krono wis tekan Indonesia. Pasukan! Rapatkan barisan! Siap, Dan. Rame-rame. Kelapa? Dolanan kok, Pak. Dolanan apa? Bedilan. Dolan bedilan. Tebak kowe. Lho, tak kiri lan kurang ajar. Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak. Heh, udange kabeh kancamu kono ning kene. Age kono. Ya, Pak, ra undange. Eh, dorene ana Pak RT iki lho. Walah iki apa dimarahi. Lah. Gede dapok gerang melu-melu. Iki cacing-cacing cilik. Bisa main dolanan ini cacing ini barang. Dolanan tak mau lo. Ya Omar ada dolanan gue. Murah gak dua aku lo. Dapok gerang. Gak lagi cepet ini lo. Cepet malah gue. Bisa. Udah mulai ini ngomongnya dewe-dewe. Berarti orang wayang ini virus corona udah nyebar. Dia udah kena-kena piye ini gue. Iya pak. Udah mati kabeh. Ini tanggung jawab siapa? Iya pak. Iya pak. Iya pak. Bisa. Iya pak. Iya sih. Iya. Aja udah ngumpuk-ngumpuk. Iya pak. Bisa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuk, kita kan bala aku ingin kon ngedono motor surapit sing merek Honda babang Honda ana Indonesia nek basa Jawa ya Honda ngono ya nah terus aku mulai kentakan bensin ning dalan
satu mono ini pertama mono Pertamina mono pertama mono Pertamina ada niko di kandang niko Pertamina mono pertama mono es Pertamina yo pertama mono kok Pertamono Pertamina Pertamono ya tapi betono Pertamina kandhani kok wong sing dodol lanang kok ndak Pertamono lah nek cilik berarti ya Pertamini beneran jauh ada kue ya mang di tekan diki kue ini lho, saya tak tinggi pokoknya Pak Eting mau jagongan iya mau diwanti-wanti pas gak kini, ini lungo-lungo kan dugu masker oh cukup masker wajah kue yang lu ibu, gak blek kue terus ambil kan biasa no cuci tangan yang terakhir lagi, terakhir ini ada yang mudik lu ibu ya, warga kene semudik, kudune lapor wong iki. Lapor ya, harus lapor. Ya, terus diisolasi 14 dino. Oh, ngono ya berarti. Heeh. Wis jelas sang ini. Jelas, nah iya jelas. Enak wis jelas aku tak lungo marang liyan. Ngono tok. Oh, siapa iki kon ngadari kok ngadari-ngadari bocah. Heeh. Ora bayar sang kok. Ya wis ani sing lapor ning kene. Kali. isolasi apa nih Pak RT itu emang kabar mau pulang kampung wes tangannya RT ini ada air di kado nih ini loh teh leng kau yang anggur apa nih kono? Iya sudah banyak corona atau orang kepenang eh biar mau wes untuk info teko didi ya oh sudah ini lo dulu apa nyampe nomor mana bu? Ada orang rantauan buat gini terus? Korea kok Korea Trian sini oh iya terus? Langsung Wes sekusi piye? Isolasi ya, kok nek nyolasi dak? Isolasi. Isolasi tak kamu dhewe-dhewe iki. Isolasi, Mas, ora isolasi. Oh, mau muni. Mau ning ngono. Isolasi ae. Lah iki ngono ta? Kupingmu iki sing ora nganu iki kudu dikolok iki. Isolasi, Mas, dudu isolasi. Ya wes wong ning ndi iki, Trian? Lho kok tak aman kok tak aman ta? Isolasi. Lho iso. Lah kene iki piye? Apa iya wakone kon nyolasi? Isolasi. Diwe, iki opo meneh? Isolasi. Lah, iki opo bocah? Ya umporan toan no. Lah taman no, ha? Kok bocah gak ngene lho, isolasi sak age. Buka-buka sik, buka sik. Buka. Buka sik.
Agel, ngarepe piye isolasi-isolasi juk dicekel ngene. Wong iki bar mulai ngeson kok malah dicekel. Iku kenton. Sing tiranku masih. Masku sing merantauan. Lah mirip kok. Padha are. Lah piye iki mah isolasi. Diisolasi, Mas. Dudu diisolasi. Ya Allah. Mau nganu re. Piye mau ngono piye? Instruksine ku isolasi dak. Anu tra. Kupingmu itu kurang anu, kurang tengen. Ngomong isolasi ya? Ngomong isolasi. Ya, wah diisolasi mas, jadi diisolasi. Nek isolasi ini. Hah? Ayo, wong cinta. Rapi terana bos Indonesia. Lu, udah babang. Udah cepet ke urung budi. Oke jawab. Yo kerja ben pengalaman. Hele. Bisa nih, luru luru apa tewel?